minum sebagai orang-orang yang masya Allah masih dalam lumpur kemaksiatan, lumpur dalam kenistaan dan kehinaan, mulai mengikuti sholawat perahu kanjeng dan dibimbing oleh beliau dengan ilmu tauhid, ilmu makrifat, ilmu rasa, ilmu bagaimana hati bisa sambung dengan Allah melalui cintanya, sambung dengan baginda Rasulullah, merasa hadir Rasulullah setiap saat. Mulai ada perubahan, mampu menjaga dirinya untuk tergelincir lagi, hanyut lagi di dalam lembah kemaksiatan. Dan kalau hal itu panjenengan bisa lakukan, sing tak paringi dhisik, jengremu mundur sik. Mabaruk antal mabaruk. Jelas-jelas mencetak kabeh. Selamat. Aku tak selawatan sik. Angel. Ono ae ngene iki. Preng-preng panjang ilmunya, ilmunya ilmu umure. Tiup lilinnya. Sik. Tiup lilinnya. Oh, cok tak gatek tarek wis ana. Sekarang juga, sekarang. Happy Mas Dabi, sehat selalu, berkah rezekinya. Sehat walafiat. Betul, amin. Ilmu bertambah barokah. Sakinah mawaddah warahmah. Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Putra putrinya minas sholihin sholihah. Mudun sih. Angel. Allahumma sholli sana Muhammadin ya Allah. Salli alaihi wa ala alihi wasallam. Saya tak terus nombayai, manglugu. Ngaji ilmu. Allahul kafi. Rabbunal kafi. Qasadunal kafi. Wajadunal kafi. Likulin kafi. Kafan ala kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Iki maknai ini. Utawi Allah, zat kang nyukupi. Yo pangeran kita, zat kang nyukupi. Peparingan kita, zat kang nyukupi. Nuju sapa kita zat kang cukupi. Nek wis kula matur suwun. Ana jenenge iku mang apa 17 ta ngene iki manggil. Konventin. Konventin masyaallah. Luar binasa. Aku nek di setelno lagu jamrut alergi. Tapi wari ini kaya wong gak pendidikan nek karo kanjeng ae. Gak pareng ngene kuwi mboten pareng. Wong kene selawatan. Kalau bisa langit merah, bumi berkah, kesunyian mencekam. Dunia gelap di mata mereka, jiwa-jiwa melayang. Yeah. Ada kabar dan berita dua insan frustrasi. Dunia gelap di mata mereka, jiwa-jiwa bergaduh. Makanya mana tanya? Ternyata cinta memang buta, dua nyawa telah pergi. Saya gak ulang tahun gak lagu ini. Wah, itu melok gendeng. Gendeng apa ya? Ya ini melok gini. Deng. Tapi hati ini meneng. Caranya ini. Sik, halal tak haram ini? Sik, kita ngomong nih yai. Yai, halal apa haram ini? Nek ya ini kasih terang tak terang no. Al arifu kainun bainun. Masih hati ini ngini, tapi hati ini sepi orang yang rame ini gawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Salalai. Mabruk, antal mabruk. Oh, jok didelok terus mari ngono pakaiane, tapi jelokan berarti. Jadi, wong sugih wajib.
Wajib. Golek duit wajib. Nek oleh duit ojo sampe kumantil nanggone. Ini majelis mari melarat. Ya ini mulai mesu-mesu diambut. Memang bengsin ya apa? Balik tadi kae. Kae. Lho Abu Bakar iku ya wajib sogi. Abu Bakar. Nek ngene iki aku iki mang terus gak sogi. Ya ngapa piye ini ya sungkan nek nek grenjeli. Mungkin apa nggih? Nggih apa nggih? Bagaimanapun sedikit pun ada rasa tomak masuk menung ikhlas. Karena apa? Bahasa riai cek para syariah menung menungso kecuali malaikat. Masa malaikat arep pamplopan. Tapi nyuwong ik ngaji diwajibno berhati malaikat nek ngaji tasawuf. Karena Quran ini, nggih, Quran iki termasuk syariat. Fikih itu syariat. Lah bahkan tasawuf ini ada celorote daripada berlian itu. Jadi Quran ini ibarat berlian, tasawuf itu ada celorotnya berlian itu. Masa enggak paham? Paham ya? Paham ya? Iya. Dadi yang ditampakkan oleh ahli fikih iku ya wis pokoke pentine Jumatan. Masih mulai ngrasani wong dari ini enggak apa-apa. Soale wong sah. Sementing jum. Lima waktu hu. Ngosok sampai isu. Tapi ki gelem ngrasani tangga ki rumangsa dhewe iba. Wong ini enak tahajud Allahu Akbar. Dadak lunggu-lunggu ngene iki mang leleh saking pegel tahajud, dadak ilir-ilir saking angkope. Gak ono sing lawan omongan gak ono. Alhamdulillah Gusti kula saged tahajud timbangane tanggaku iki. Lho. Angel. Lho ngene iki mang dibusak ambek Gusti. Gusti. Masyaallah. Lah ngene iki aku ndelok kiai-kiai syariat kabeh. Lah ya sepet kabeh ngene iki. Wis ngono. Sing penting lillahi. Lho, nek patuh kiai syariat terus marang ana dupa iki lho mesti atine titik ngono. Oh, gak kok terus marang alhamdulillah rek wangine iki mang mugo iki Kanjeng Nabi iki mang nderek-nderek wangine terau Kanjeng. Ngono ya jane. Gak e. Kok gak ngono bareng kok apa sih ngono. Nek gak ngono sampean rene nggawa sak drum minyak kasturi diutomno kabeh ngene iki mang. Lah kene gak gablek ya dupae disumet kabeh cek ro ambu. Lah nek iso ngene iki mang awakmu ngene iki mang wangyo tanpa sing jenenge iku mang dupa. Padang tanpa lampu. Mergo padange iku mang batin iku ogak perkara lampu sing jenenge sumurup ana ing jagat wingit iki ogak ana ing jagat raya iki kaya dene srengenge iki ngulu padange mung nok gone alam nasut. Lah padange ilmu iku ana ing alam malakut. Apa iku? Ilmu. Apa ilmu tadi? Yang dikatakan tadi ilmu adalah uluwun. Tingkatan yang paling tertinggi. Apa itu? Iliyin. Fi a'la iliyin. Nek kula ngarani fila, filai ati. Fi a'la, filai ati. Fila nek diwalik dadi alif. Apa alif iku ulfa? Apa sing ulfa iku Allahu ahad. Gusti Allah ora wahid tapi suwici ni suwici sing manjing ana jeneng ati jejeg jejer alif fi ala ilin al ilmu. Lentrane ngeten nggih. Lah nek dimaknai dadose ngawerui. Nek wis ngawerui iku jenenge dadi padang. Lah nek wamatane peteng lagune ya peteng nek mlebu nang gone guwa bali dadi ndelah. Lah petenge ati sing jenenge ana iku mang walqabru dzulmatun
Wat sirotu dulmatun wal kabaru dulmatun padangi lamp petenge ati sing ana lima iku padange ya ana lima. Ngoten dulur nggih. Ngene apa nggih? Pokoke ngene iki sing rumoso omongan pasti rumoso keminter. Nek ana sing ngomong-ngomongan pasti rumoso keminter. Ngono nggih. Wale wangel sing buri-buri ngomong. Lah mato aku nak kene tapi nyawa aku nak kene-kene. Angel aku niku. Ngoten lho. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum Muhammad. Masya Allah. Lah nek wis ngawur kuwi ojo sampe awakmu kok ngaku weruh. Kuwi iku padangmu iku ibarat konang sing mancer nok nggone tengah wengi. Ngono kok ya kok edeng-edeng nok nggone clorote srengenge. Padang kelapa padang. Ibarat kuwi iku jare pinter tapi ada di dalam tempurung kelapa. Mesti ae kon gayuk ngene. Lho, aku ilmu tinggi. Buktine apa? Langit iki lho sok tak gaduk. Langit iki mone ta? Lho. Sik tak terangno. Nah, ulang sorop iku dak iku tinggal. Nosok iku mang iku keburukanmu. Dasok. Ojo lakoni iku maneh lho ya. Tinggalkan keburukan iku. Lah. Wong-wong trawulan. Muni dasuk keplecuk dancuk ngono lho. Lah ngono kiai lho. Ngono. Ngono ku jane ngono ku ya ngiris aku. Ngono lah gak tau ngaji sing jero. Nek bagiku nek ana wong cuk kono nanti cuk. Ah nurene cuk. Berarti kanca de. Tapi nek merasa tersinggung sampean munggo nang gone pasar cancuk mesti sampean dilono tambaten. Diwa dilono wong tambaten. Gak kenal iku lho. Dilono tak gak iku mergo gak ke. Lah nek wis kenal dari dulure muni dancuk iku nek muring-muring berarti duduk. Lho, iki ilmu logika. Oke. Okay. Yes, angel. Sowan nek ngono iku mang. Ngene iki aku iki cek gak colomet kabeh aku iki mari kate di prank mungkin ora jap prank ta wes ojo tak geplak kok yo ojo wes kene iki ora jap prank ta masyaallah mas lo angel kalau kamu masih seperti jangan mengaku aku ini adalah seperti ojo angel ngono lho sik aku wis kadung ngeplang angel. Ya aku main sholat anu sufi ini nak kena untuk menghibur diriku sholat ayah kekel tak sanggup ni gong 1 jutaan kape jiru lu tolong juta dikurangi petang juta setengah oke looking for my USC what you meant to me. Say your heart, say your soul, and with them you saw for more. God's story is not worth trying for. You can tell me it's not worth dying for. You're not true. Everything I do, I do it for you. Yeah. Looking to mine, you will find there is no place left to have. Take my love. I'm semua tangannya di atas. I was so terrified. And don't tell me it's not worth trying for. Oh, it's not what I am for.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Enggak apa-apa, makan apa saja yang penting minumnya. Aku sik. Mangan apa ae sing penting minumnya apa? Nyanyi apa ae sing penting salat. Ngono. Dadake